harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? Apa bayar SPP ra kelar, engko ora kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, tanggane sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tapi kita kayak kalah. Kita ikut-ikut berpikir secara global. Orang miskin ini karena Menkonya berpikir neoliberal. Dan ini dia paham neoliberal. Wow, wong kula sing paham ora tau ngomong ngoten. Kula sering ditamoni tiyang jak bakal sono neoliberal ya sing padha. Sing muni kerakyatan donyane malah triliunan. Ya ruwet to. Ya engko mbok enteni ku piye. Paham? Ya maksudnya nak rakyatnya di duit 1 triliun memenah kita sing ra rakyat malah wakeh. Nah ini contoh kecil, ya, betapa hebatnya didikan Nabi. Didikan Nabi itu begitu, menciptakan hukum sosial itu segala-galanya. Ya, menciptakan hukum sosial itu apa? Segala-galanya. Sampai Quran sing sakral ngoten itu nak hukum sosial diulang-ulang. Misalnya, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka ailan fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Ya lu aja sentak. Teng masalah haji nggih ngoten. Wa atimul baisal faqir, wa atimul qani awal patar. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin ya. Wa atimul baisal faqir, nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene napa jenenge surat niku malah jelas falak tahamal aqaba wa ma adraka napa mal aqaba. Napa aqaba iku raqaba au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno. Misale ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota, dapat gaji tetap. Sehingga saya tidak perlu utang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat karena saya tidak perlu utang-utang untuk anak saya, untuk istri saya. Secara dan saya bisa memanage kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang disamakan. Karena yang sehat bukan hak ekonomi, tapi hak sosial. Ana wong bar ndokar, bar nosa atau bar ngojek, badhe mok 20.000. Butuhe 20.000. Lha iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Itu kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendes. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kula pengalaman kula pribadi, kula niku selalu punya uang untuk jatah-jatah wong sing terkenal lomo, terkenal nulung tiyang. Niku mesti kula sukani dhuwit. Kadang kita kok, lho Gus kula sedhi dhuwit tak kei dhuwit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo, dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane nek dadi wong rapati kanggo murah nu hikmahe gedhe. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat, wong nyileh tosam ya wani. Nggasap sepeda motor ya wani. Kowe nak duwe jagung gedang ning Tegal ya nyolong ya napa? Wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi niku wonten ajaran ngeten, tenggene Kitabul Ghorsi. Tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa'akalat hu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misale ning kene nandur gedang. Akhire dipangan manuk cek menungso. Iku dadi sedekahe Dik. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlas no rugi. Kowe kok dadi wong Islam kok bento gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa?
Lha soal sing nyolong tetap haram hukumnya sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk nih, sabuk-sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul baisal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti wis nganggo pakaian ihram terus sesan. Wong kula mau kuburan sesan. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal aqaba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku raqabah, memperdekakan budak. Au it'amun fi yaumin di masqubah. Yatiman dza maqrabah au miskinan dza maqrabah. Terusannya juga hukum sosial. Sumakana minal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah, dan saling pesan, saling mengasihi wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama Presiden, sama Menteri kita hormat, sama Bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat, bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Ya jajal wis, misalnya kayak ngaten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra duwe dhuwit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Gus kula derekno, kula sangon riyen, Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kamor Jakarta barang, nelpon metuki asistene ajuda malah wis kadung matek, napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga. Jadi masyarakat biasa lebih, karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampean nanti ngumpul terus tertarik ngomong capres sapa, cawapres sapa. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak ra iso mangan ditulung adik, adik ra iso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan ra iso mangan Pak D-ne ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamate kiamat. Alamate donya rusak nek wa ijabi kulli dira'in orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham ya? Sedurunge ana ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ana tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sangat terang ning puskesmas ora sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini. Napa? Lah nek kowe kok malah ngenteni apike presiden iku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Lho soal kita di nafsu ya, soal kita di khadun nafsi. Nah presidennya apik ya sudah lek gue jagungan wae ora usah lebokno ati omongan-omongan niku ora usah lebok. Ya umume wong ngomong ngono ya iya tapi ya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial.
Enggak jenis orang yang pakar napa pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangaken. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya fala tanharu. Kamu kalian, kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah. Dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero teng rumah sakit santri misalnya atau tonggo. Kowe dadi bojo wajib ngurmat bojo, tapi apa artinya kepengen ngurmat? Nah kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ana khitab nganggo tak khitab niku jarene tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangaken setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham? Niki hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Kemana setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah kowe saiki dadi bodoh arep para bupati soleh, presiden soleh, udah dadi bodoh, paham? Dan sama tak apa ora oleh besar para presiden soleh, ya mesti aja kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalian, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalian kolektif, kesalian masyarakat bersama. Itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya kayak pas neng pasar bojomu hamil tua. Siapa yang nolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetero ning bidan. Sing di dhuwit ngutangi sik. Bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, seapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngogorek RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumuh ra wis tanda miskin. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongane wong gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat. Lebih baik. Yang mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir anggere ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakatnya. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kula tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kula sering teng pasar anak kula dijegat tiyang. Gus, kula wingi maca ayat niku gak pati paham, Gus sampean terangno. Ya cara kula ketua MUI malah prosedur. Kadang kula numpak tosa anak badhe teng sarang kula. Ning gone ngene Pak Bandobel nggih umbal. Ketemu tiang. Wingi niku Gus wonten musyawarah apa Gus mung ketemu jenengan tak tangkel. Teng mriki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowan ning omah malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet to. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, sak cepet-cepete bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo. Sekali husnudzon padha cocoke selesai, langsung cair. Paham ya? Jadi nak yang namanya hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takok BPKB, takok macam-macam.
Dari 15 menit cepet. Mbek tongko ora nganti 15 menit, 2 menit cair tes. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Mari terus utang ora disaur. Lha iku penoda-penoda sosial. Makanya jangan nodai itu. Makanya mbok nodai ya rusak kabeh. Paham gini, ini penting kalau aturaken. Ndak setan dengan jenis ini ndak bisa godho. Mergo sing melarat ra iso dididik khasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepengin mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nek kepengin mati husnul khotimah, cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Sale kados kula, zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gedhe sandal karo ditata tersinggung. Kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misale umpama luwih elek dibandingane ya tak ridani. Ridho ora modal kok emoh. Radiyatan marti. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan yang Allah itu pasti kayak di surga. Karena dia merasa hanya dengan Allah. Dikai rezeki yang ngerasa wae Allah. Lagi ra dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah. Sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang mbek aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetake wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Mane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane yo padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhire kowe nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu to ora takok, dimaksud piye? Nek ora takok dimaksud ya kepengin ra takok, ngono aku wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye ketemu aku kok gak takok? Ya maksudnya kepengin gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojomu ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ora mungkin to. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena ndak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe artine nganggep kowe cek bojo. Niku berpikir positif apa susahe. Nek bojomu ngamuk, piye to Pak ora tau kok dhuwit. Cek apike Dik. Wis aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe. Kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo lak njaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem tak ya wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Iku lho balik teng ilmu hakikat. Nek cara syariat nglawan setan wae, tapi nek cara ilmu hakikat gampang.
Dari ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan bentone kan ngene. Ketika ndekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama ilihim. Wala tajidu aktsarahum napa? Syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan bento. Mergo dhekne ku kok gawe pager kok ngarep nguri kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mbek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaud be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu, yaiku ngrasa di perasaan kemawul. Mulane pangeran mari Adam, setan bento. Setan bento. Mulan dekne ngentos nganti saiki dekne sadar bentone niku. Paham nggih? Mulane Sayyidina Umar nate. Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa iku diakoni. Misale ngeten. Wong ra wong ayu kan syahwat, dia birahi. Saya rondo ayu syahwat, ra wong ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat. Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Syahwat." Jawab Umar kuwi wong goblok. Ya ben tetep syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin. Lah nek kira syahwat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena ndak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untunge aku syahwat, dadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena ndak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono syahwat. Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat setan mindilu hadadar. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek ora syahwat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono syahwat. Mane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata hak koko sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisalaka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertaut ambek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken iki. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Mulane cipta paling nyata Nabi Yusuf. Ini ngrungokno nggih canom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi itu cara kaidah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko ngganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah Yusuf ya kepengin ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengin ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu
Lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dekne langsung diangkat jadi nabi. Modal melayu jadi nabi, paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak melayu kok selingkuh, paham nggih? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal melayu. Modal apa? Melayu. Modal melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha. Tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari dadi nabi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sab'atun yuzilluhum wa fi dhillihi yauma la zilla illa zill. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'atu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing somben ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Yaiku wong 7. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni ini akhafu. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina agak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tong. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat. Kowe iso salah iso tobat. Nah aku wis ora iso tobat. Mulane kula nate cerita teng kaji niki setan wis entek nguwamek oleh kepengin tobat ke pangeran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobaté napa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku keyak-keyok. Akhire diajakno ning pangeran, "Ya jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada." Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki semah? Mate. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nak sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ganjar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar ridho mek kodok kodari jeneng. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah malah manipulasi kuwi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi. Setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung. Enggak lewat ulama, enggak lewat wali, enggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa ammasaila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi kuwi ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang nggo kepentingan sing ora mendesak ya akeh. Wong melarat kok utange nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mok dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap dadi napa? Tisu. Ya wau gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengin selingkuh mbek Zulaikha. Kemudian dia sadar itu dari setan lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang pitu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau. Langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi pangeran yaumala dzillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih. Ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil amal nggih. Niki teng hadis tawassul bisolihil amal. Sing sitok nu modale gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan.
Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ora kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan nak yo tulung canom iku. Padahal canom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cah wedok. Bareng wong tuane lara ndekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Nggih sekian apa? Dirham. Ya ndekne pancen hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Dadi tak utangi to. Dadi aku gelem tapi syaratnya iki kudu saking darurate canom iku akhire gelem. Cah wedok iku gadis itu akhirnya mau. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke, nulung awake dhewe. Niku teng hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajuli. Qultu fi nafsi. Terus cah wedok mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina syu'abil arba. Gamane sekarek ngeblesno, ndekne dielingno sing wedok ittaqillah. Ndekne terus wedi pangeran tenanan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenes godho wis tok kono ape finish sekali batal iki diangkat dadi wali. Lha niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten tendungane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farajat furjatun, akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno iku kan urung teruji to. Paham? Kayak kita ndak korupsi, apa teruji nek ana dhuwit sak kotak ora korupsi. Apa meneh dhuwit gedhe, dhuwit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double-double. Ini mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zina, mpun karek nglakoni zina, dialah. Itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa dzilluh. Mbon terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli. Innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing mari aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing mari iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Dadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh nggih, misale sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean enggak baca doa itu, secara mental enggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota utawa wong nasionalis. Nembe krasa. Misale sampean wong teknis. Wah, wong Jepang hebat tenan, gawe mobil. Canggih ngene. Suwayang wong Islam buwento-bento. Numpak kijang kok ambek nyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pangeran. Iku sing gawe wong Jepang malah paham nggih? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan, setan itu pinter cara godho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi atine sampean kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi, pangeran sing ngatur segoro.
Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kok mboten 0 sekian persen piye? Wong teknologi iku mau koyok dakon. Koyok napa?